Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu at-tasi'atul isrun. Utawi maqalah at-tasi'atu kang sanga wal isrun lan 20. Qala ngendika sapa Wahab bin Munabbih. Ngendika sapa Wahab bin Munabbih. Rahimahumkum wa barik rahmatuhu ing Wahab bin Nabi sallallahu Allah ta'ala halim wa maktubun ditulis fitaurat ing dalam kitab Taurat hadil mawa'idhi utawi filah mu'idah asab'atikan itu wal isrun lan rambul al awal utekan kawitan man utawi sapanuwa tazawwaja man utawi sapanuwa tazawwaja siap-siap golek tawes-tawes siap-siap gak golek nopo sang fit dunia endel dunia sapa wae siap-siap golek bekal di dunia yang dalam dunia lisa faril akhirat dikrono melaku nombone akhirat bitakwa kelawan takwa wawa hale utawiman iku istin wawa udah takwa iku istina bukul lima iku ngedoi saben-saben perkara yukho bukan wajar agar nombor minuh sangat emak apa dororun apa biro-biro kemelaratan fitini yang dalam agungmu makalah sing nomor somalikur dipenuntika akan gini saking Wahab bin Munabbih pilih mau'idah menikah dipun serat tenggini kitab Taurat engkan isinipun sopo wonge sing siap-siap golek bekal sing bekal mau tujuane kanggo akhirat. Wong mau tujuane kanggo akhirat. Sing golek bekal gak terima kur-kur golek bekal tapi dilandasi dengan takwa nanggone Gusti Allah. Jadi sampean golek bekal nggone donya iki janjane dunia ini bukan untuk dunia. Dunia ini untuk akhirat. Sampai melaku rono ngaji tujuannya kanggo apa? Akhirat. Sampai boleh mergawe mangan kanggo anak bojo tujuannya akhirat. Endi akhirat? Endi akhirat? Akhirate sampai diperintah karo Allah nek duwe keluarga kon boleh mangan wis iku akhirat. Tidak semata-mata krono kepinginane awake neng krono diperintah karo Gusti Allah iku jenenge akhirat dilandasi golek bekal dilandasi kelawan takwa takwa niku gambaran besare ngene sampai ngedoi perkara sing kira-kira perkara mau iso ndadekno cacate agung sampai golek perkara ngedoi perkara sing perkara mau iso ndadekno cacate agung bisa berbahaya untuk agama salah sisi contoh bahaya untuk agama iku hasud, napa? Hasud. Akal karo Gusti Allah disematno, diwehna karo Allah tengene manungsa. Akal niku termasuk mutiara sing diwehna gratis Allah nanggone manungsa. Akal. Dadi wong kapan duwe akal, maknane gampang golek muti. Akal itu sesuatu yang sangat berharga. Sampai dipun ceritakan ketika jauh harotu
mutiara sing dene Allah kanggo manungsa. Jadi manungsa kuwi duwe akal. Lah akal kuwi berarti koyo muti. Lah mutiara iki iso ilang nalika sampean kena nurut setan. Rupane apa? Muring. Akalmu bakal ilang nalika awakmu muring. Kowe nganggo akal berarti akhirat. Kowe muring-muring berarti nuruti setan. Berarti ora akhirat. Sekira ben akal mau gak ilang saka awakmu, berarti sampean kudu melu apa jenenge aja sampe muring. Iki jenenge ngedohi perkara sing gak sampe nyacat aku. Mergo adinu akrun agama itu bisa dicoba akal dan akal mungkinlah agama itu bisa dicoba akal dan akal mungkinlah ilangnya mergo apa? Mergo muring ini berarti muring-muring kudu mok doi jauhi muring-muring nek kepengen agama uga ilang akalmu. Nomor loro ana neng mutiara sing disemat ngene Allah ngene sempetno ngene Allah ngene awak dhewe inggih menika agama. Agama, agama iku perkara sing sampean gak usah golek, ora usah berusaha. Diwehi gratis karo Gusti Allah. Gratis sampean ora sampean wiridan pol-polan gak terah gak duwe agama ora ngarah kanggo agama. Mau mau rumah ini sini, kudu mau rumah. Iki agomo kewes kado moto asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Iki agomo, agomo ojo sampe ilang sopo dada. Nek ngono ojo sampe ngelakoni sing kira-kira agomo nang dodomu ilang. Iki jenenge apa tak? Nek muring-muring iso ngilangi akal, nek hasud iso ngilangi aku oh, malah parah eh. Hasud itu iso ngilangi aku. Ini segini nama takwa. Takwa itu garis besar sampean kudu wedi nglakoni perkara sing iso nyacat agama. Agama yang bobok, yuk akeh. Agama Islam, Islam bobok, yuk banyak sekali. Saya ini wong umroh, wong haji. Piye carane haji muga ilang, piye carane umroh muga ilang, ilang. Nunggunya umroh gak boleh ngomong sing elek-elek, unek-unek sing elek. Iki so ilang gak boleh. Kowe poso esok sampai sore. Ngempet hawa nafsu kok sampai muring-muring agamamu mesti ilang, takwamu ilang. Amin. Iki agamamu kudu rumah. Mergo iki sesuatu yang sangat berharga dari Allah Subhanahu wa taala. Kasus-kasus khususnya tenggene keluarga. Kasus tenggene keluarga wong luweh melu agama utawa melu hawa nafsu iku karep sampean dhewe sing nglakon. Saiki tak contohno wong wedok, rumane wong wedok iki. Wong wedok cara agama manut wong lanang apa manut presiden? Benen. Cetoy. Rodok mrene-mrene dhewe masalah nggih. Wong wedok kepengen nuruti agama ning wajan aku ning gak ilang iku nuruti sing lanang senajan senajan sing lanang ketok isal. Kalau ada jalur nyontoknya tenggini budi tenggini ini suatu sing lanang kepengen nandur jagung sing wedok kepengen nandur kacang. Saya ngomong gak seneng
itu jago. Pak, pokoknya kudu nandur kaca. Kowe melu nafsumu tanu agamamu. Duh. Ibu-ibu iki penu kudu nandur kaca, nandur jago. Kaca. Sing lanang pengen nandur kaca, sing wedok pengen nandur. Lah. Iki perbedaan, perbedaan ini iki apa? Wong wedok nek melu agamane ben gak cacat. Wong wedok kudu melu sing lanang. Senajan sama. Lho, delalah bareng nandur jagung diturut tenan, jagunge ora panen. Barang ora panen sing wedok malah memuncak. Kandiani wong wedok ora per. Ngene iki melakoni. Duh, sing wedok ora senajan takon. Kowe kok melakoni ngene iki berarti ora karo sampean ora wedi karo perkara sing iso ngrusak agama. Asut. Nggih. Mula kudu dipilih-pilih. Saiki karo awakmu duwe kepinginan aku pengen tuku mobil, gurumu kepinginan cung tuku sepeda ontel wae. Milu ndi kowe? Kowe kok mil sampe nuruti tuku mobil iki jenenge ngerusak takwa, ngerusak agama. Amin. Dadi umpamane gurune partene alus pun juga lo partai alus belum sembarang gitu. Senajan disalahno wong. Paham ya? Senajan disalahno wong. Awakmu salah ambil wongmu gak usah mengurusi. Sebenarnya awakmu gak ambil salah karena mursidmu. Itu segini nopo. Hal-hal yang bisa merusak agama. Dan ini persiapan bekal moro nonggone akhirat, bahwa dunia ini bukan untuk di dunia tapi dunia kanggo nonggone akhirat. Mergo kuatir iku gak iso merubah takdir. Amin. Kuatir iku gak iso merubah takdir. Saiki umpamane sampean manut karo gurumu. Saiki umpama sampean manut karo bojolanmu. Wong wedok kalah yo wong karo wong lanang manut koyo ngono dibuli. Ya. Wong wedok kok manut karo lanang koyo ngono akhire dibuli. Ibu-ibu ora dibuli. Ngene ora yo dibuli iki. Kan ora yo. Oh yo wes. Disenise. Oh, maafin muskilat. Orang masa kowe kudu luweh mengedepankan agamamu timbang nafsu. Lah kowe saiki mana karo bojomu iku perintah sinten? Perintah Allah. Berarti nuruti agama. Lah kowe nuruti isin dibeli wong iku nuruti agama apa nuruti setan? Setan apa agama? Cetok. Iku iso ngilangi agama hati-hati. Nggih, hati. Nggo kuwatir, kowe kuwatir diarani kuwatir ngene. Apa wis kuwatir koyo ngono kuwi terus awakmu berhasil wong ora ngarah ngelek-ngelek. Ora ngarah tangeh nganggo. Wong sak api-apine nang donya iku ana eleke, sak eleke yo ana api. Wis ngomong, wah sesah bener banget. Kuwi api apa ya tetep dibuli. Elek apa ya apa tetep dibu podo ae. Kuwi sugih dirasani. Kere dira. Iku kon di untuk mobil kaya bermule ngoro tidur. Mon yo. Kiai gak mergawe dijarani nengane amplop. Mergawe dijarani kedok. Lho cakem opo ono cakem opo jajal. Ini kira merusak go. Anjir hidup itu ewoh ya.
ini orae wong aja kuatir ora iso ngrobak takdir kuatir aku nek sedekah ngene sedekah ning masjid sedekah ngene aku dadi repekit apa kowe nek kuatir ngono kuwi sedekah sugih eh apa iso mbayar BRI ora iso amin ora ono takdir mlaku dan cerita tentang ini. Jadi orang rojo orang nampak banser ya orang rojo itu dua ahli nujum orang rojo dua ahli nujum ahli tebak-tebakan cara saya ini ahli penerang rojo tiga dan dua awak mau fil waktil fulan yalat wadi akrab bilat wadi akrab innaka kamu tu fil yaum fil waktil fulan bilat wadi akrab bah jenengan iku bakal mati dino iki pas ngene kene dicokot kala jengking. Oh, ini mati ujungnya mana ibu? Eh, bakal mati di ini jam sakmene di tempat ini di kolong jengking. Itu kolong jengking. Rojo, rojo pinter. Rojo ya, rojo pinter. Rojo pinter budak. Nyiapno jaran. Jaran disiapno. Terus kelambi ini dicopot kabeh. Mergo kuatir nek ana kelambine ku iso uga sak ana kala jengking. Anggo saran nek ana bubutane ana kala ya wis pokoke anggap wis blondoh budal. Adus budal kala jengking kamu sini karo jarane nyemplung nggone endi? Nyemplung wis gur. Ya mbak wis mikir ya surane arah ini. Ahli nujumku goblok kayak ini. Tak bodoh nih, takdir tak bodoh nih so. Jadi ini aku mati dinaikin jam ini dicopot kalau jengking budel tengah laut. Sing kira-kira kalau jengking orang arah oh. Tenang budel tengah laut terus saim dia tenang kan saim orang ngarah, orang rojo nanti kalah aku gak mungkin. Lu, nong tengah laut itu dilalah. Napa nih? Jarane faatosat gebres. Iya gebres lagi. Gebres ini yang wahing. Barang wahing. Lu, konjer lu irunge metu kolong. Allah mau mengakali. Paham ya? Gak bisa. Kamu ini irungnya metu kalau sini. Ya weh. Dilewat orang ini secapat bom. Maknanya apa? Maknanya khawatir orang bisa merubah takdir. Oke, awakmu coro agungmu kandungnya. Gue satu-satunya mbak agung. Gue nong dunia itu tawadu. Tawadu itu kayak apa? Anda asal dinyek monggo ora dinyek ya mong. Kowe mesti khawatir aku nek dinyek uang terus aku uripku terus piye? Uripku terus piye? Mulih duit piye? Kepanjangan. Kowe kuatir karo perkara sing wis ditakdir karo Gusti Allah. Lah kok kuatir? Gak usah kuatir. Lah kaya ngene iki lho kudu mok bulan bali terus. Mau ulang-ulang orang usah khawatir ini orang mana khawatir yang dalam patang pulau dino bak takdir Allah ini bisa ngelakoni gak khawatir malu ojo di ojo mamang selama 40 hari insya Allah khawatir musim kaya mana bakal hilang 12 pokoknya api ini ngelakoni ini patang pulau. Mulane wong-wong kejadukan-kejadukan ku nek
lakon-lakon patang puluh dino, patang puluh ya mon iku nopo tujuane ben takwamu karo Gusti Allah iku semancep tenang meneh. Kowe nek kepan istiqomah lakoni wiridan patang puluh dino itu lakon terus ojo makan tinggal. Engko lak sesulak sampean penak dhewe. Hari yang ke-41 ora sah diperintah, tangan mesti obah-obah dhewe. Yo, paham yo? Dikulinan. Tapi batang mula termasuk maleh takwa. Ing atas imam bojo wedo bojo lanang. Ing atase santri. Kowe kudu luwih mengedepankan takwamu timbang nafsu. Cara contohnya memahami kiaimu sampai santriku. Ya, iki kiaimu iku san iku momo lho ya. Kiai nek ngaji pakeme syarat rukune dene wajib duwe niat ngajine kanggo awake dhewe. Amin. Jadi nek ana kiai pidato kita ngaji kok niate ben dirungokno wong, ben niate wong ben kagum karo omongane. Iki jenenge kiai. Sapa jenenge kiai sing ndolo karo setan. Kok sampe ana kiai ben ngaji terus duwe rasa bahwa santrimu luwih ino timbang kiaine. Utawa kiai ini luwih mulya timbang santri. Kiai ini ki perlu diruqyah ping bola. Kiai apa? Iki jenenge ibadah transaksional. Apa oh, transaksional ibadah? Adol tinu. Aku apik karo tangga, nek tanggaku apik karo aku. Aku elek karo tonggo, nek tonggo elek karo aku. Iki undang-undangnya iblis alias setan. Wong nomor ini jelas ini man amana billahi wal yaumil akhir falyuqim jarah. Kowe nek ngaku iman ngene Allah, tengene Rasulullah falyuqim mulya no tanggung. Tonggomu maksudnya ya ono sing garangan, ono sing boyo, ono sing macam-macam. Berarti nek ngono saya tonggomu iku akeh garangan, berarti atimu kudu semakin dipertebal rasa sayang. Paham nggih? Kok cuma beda-bedaan. Aku terus sewu untuk terasi. Ini jenenge ibadah transaksional, ibadah adulti. Awakmu itu transaksine karo Allah, bukan karo menung. Allah perintah kowe nek iman, bukti imanmu ku piye, imanmu ku piye. Bukti agamamu ku piye, kowe apik karo tanggung. Apik karo liya, ya. Kok ora apik. Kok ngenteni apik wong lagi apik iku jenenge adol di nuku. Padha karo kiai ngaji, ngaji yo ngaji wae. Soal santrimu apik ngurmati apik ngino iku urusan lain. Paham nggih? Urusan liya. Apa nek kowe dingino karo muridmu terus ibadahmu gugur? Ayo ora. Kowe tetep ibadah ngene Gusti. Jadi nek ngono takwane kiai nalika ngaji piyambake nek ngaji nasehati awake dhewe. Nek ana kiai sing kaya ngene iki yakti Allah Subhanahu wa taala bakal buka pinten-pinten ngelmu kanggone santri sing rumangsa. Iki takwane kiai. Carane kiai ngaji. Lah nek saiki carane santri ngaji ku piye? Salah siji adabe santri nek ngaji. Salah siji kuat ta. Tak contoh salah siji ae. Salah siji adabe santri ngaji.
seorang santri sing ngaji kudu selalu duwe rasa takzim, selalu kudu duwe rasa semangat ngrungokno penjelasane guru, najar gurune mau bolang-baleni masalah. Amin. Kowe paman diceritani film Mak Lampir pertama kali, mesti ulah ngrungokno mesti ngene, yo. Ya tegak. Tenanan lan ngrungokno. Barang wis dibaleni ping pindho, rata ngene. Ora patek tenang. Nah, ping telu wae malah ngene. Ya. Nah, santri sing bener-bener santri iku piyambak iku tetep nglakoni ta'zim khusuk semangat nalika ngrungokno penjelasane guru sing dibolan-baleni. Paham ya? Umpama gurumu jelasno ping 1000, dene mene padha ae. Ini gak ono. Ngene iki aliran setan. Iki iso mbuak agamu. Bisa merusak takwamu. Sering kan? Zaman ngene ana model kiai sing model ngene iki saiki nang kene ceramah iki. Nang kono ya kuwi, ya. Ah, padha de iki. Oke, di ngono. Kiai nek model amplop yo ngono kuwi. Ngene kuwi contohe ya terus. Oh, di luweh-luweh nang ya Allah, ya Allah. Wes meneng kene apa? Wong dangdut mok bar-barene dia. Ora ke. Ya ke saiki selawat bulan balen iki, yo. Sallallahu alaihi wasallam ben jajan. Eh bosen. Ya aliran setan. Lah ngene iki termasuk nglakoni perkara sing perkara mau ora ndadekno ilange tak. Iku jenenge persiapan bekal moro nanggone akhirat. Oh gak moro nanggone donya sampe neh. Bukan takwamu kanggo akhirat. Nek ngono umpama sampean takwa kok dino menungso beno. Mergo takwamu gak kanggo nang kene. Nanggone akhir. Kuwi roti panggo ngene iki upamane ora iso malah dirasani wong terusno. Sebab roti panmu hasilnya bukan nuskah. Akhir. Ya wis, banji wong urung iso maca roti. Ya wis tengah-tengah padha. Hebate wong roti pan bareng-bareng ngene iki. Hebate Allah nek kaya ngene. Rahmatin Allah. Kuwe iso ganjaranmu. Sewu pamane. Sing mimpin kiyaine yonto sewu padha persis. Apa mau sombong nang ndi? Ora ono. Jamaah kok ngene iki gak ono lebih tinggi tidak ada. Tidak ada yang lebih tinggi. Garangan jamaah karo ora garangan padha wae. Kene garangan tok sewu sing mimpin yonto sewu. Wis apa sing mbangano? Ya wis urip wis koyo biasa-biasa sah. Ibun Koko, satu Koko nangan-nangan barakah sayangnya min Allahumma amin al-Fatihah alhamdulillah minasyaitanirrajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin ila siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.